ya. Yang ngepat-ngepat wae. Rabanos yang dapat tadi dilepas lagi sama bocil. Ya. Siji. Wis jano wis diculno nganu meneh. Siji. Yen katut banyu wis. Iki telu ya, ketelu. Aja siji aja loro. Dirilis ikannya. Apa kelima keenam. Kembalikan lagi. Iki sing gede. Telek cil. Jan anake kuwi. Sekno ngalih kabeh. Aja ngono saken aja tuncolno. Wis pulang dirilis iwake. Arek wis gebleh. Ndeken. Kayak berenang di wae melayu nanti. Rono kan. Oh berenang ayo golek ono.